jenengan kudu iman lek ibadah niku karo Allah dibales teng akhirat. Jadi ibadah niku secara hakiki ora kangge nang donya, tapi ibadah niku kangge teng akhirat. Artinya orang yang nyantuni anak yatim itu secara hakiki mboten dibales teng donya, tapi dibales teng akhirat. Mula Kanjeng Nabi lek dawuh ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha. Aku ki karo wong sing nyantuni anak yatim sok nang swarga niku kaya driji loro. Jadi sing nyantuni cah yatim niku karo Allah dibales sok nang swarga dekat dengan Kanjeng Nabi. Jadi jenengan kudu iman tenan lek nyantuni anak yatim aja njaluk ijol nang donya. Tapi lek jenengan nyantuni anak yatim ki karo Allah dibales swarga sok nang akhirat. Lah iki kudu diyakini. Mula sampean ora usah kaget lek ning Jabal Sari enek wong sregep ngibadah tapi melarat. Ngibadah wis ora tau pedhot. Jenenge melarat ora barbar. Tapi sampean duwe tangga salat ora tau. Apa meneh jamaah wong salat ora tau. Cetile masalah. Lho niki donya niki malah begedut. Enek wong ra ibadah sugih, sregep ibadah melarat. Lho kenapa ini bisa terjadi? Lho pancen ibadah iku ora kangge sugih. Ibadah ki kangge sangu lek wis awake dhewe nang akhirat. Iki lek gak tak omongne jenengan ngibadah iki kendhu. Mula nuwun sewu ibadah niku lek dingen-dingen kan kaya-kaya lho, kaya-kaya ora oleh apa-apa. Bu. Ki lek nata rada kliru ki jane sing ngarepi bapak-bapak apa ibu-ibu lho. Iki bu bapak-bapak saleh ngarep iki ngecenceng wong iki. Diomongi mek menteleng ngene lho. Panitia ki sok lek nata ibu-ibu ki saleh ngarep, bapak-bapak saleh. Jadi bapak ki ngawal ibu-ibu ngono lho. Lah nek apa-apa ki sing kebedil dhisik bapak-bapak ngono lho. Soale bedil komburi. Mula nek dingen-dingen niku ibadah niku kan kaya gak oleh apa-apa to. Bu. Sampeyan seprono seprene sregep salat iki oleh apa jajan? Gak oleh apa-apa, pancen salat iki ora kangge ning donya ngoten lho. Salat ki kangge sangu lek wis mati. Nyantuni anak yatim iki kangge sangu lek wis mati. Mati dalam artian pindah lho. Mboten mati dalam artian mati sing terus manusa ki gak iso mati. Manusa ki mek pindah. Ora eneng wong mati. Wong iki kabeh wong ki sekali urip terus, Pak. Ora iso mati. Lah winginane tangga kula mati lho Pak Lukman niku mboten mati lek cara Kanjeng Nabi niku pindah. Jadi mati ki pindah wong Jabal Sari tekan Jabal Sari pindah nang alam kubur. Niku jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Buktine sampean nek liwat kuburan karo Kanjeng Nabi diperintah kon nuluk salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur ya ahlad diyar. Inna insyaallah bikum lahiqun. Lho lek Kanjeng Nabi merintah awake dhewe lek liwat kuburan kon nuluk salam. Berarti sing ning kuburan iku urip napa mati, Bu? Ora tek kompak. Pak Camat iki mau arep pidato ki uluk salam riyen teng jenengan. Berarti jenengan urip napa mati? Krana sampean urip karo Pak Camat diuluki salam. Ngono lho. Dadi wong sing ning kuburan ki urip. Mula Kanjeng Nabi dawuh lek liwat kuburan uluk salam, kenal ora kenal salammu panggah dijawab lho. Tibane wong ning kuburan iso jawab salam. Lek iso jawab salam berarti urip. Enek to ning Jabal Sari musala sing pujian buanter pendak malam Jumat ahli kubur balinang. Berarti lek mulih ki urip apa mati? Sampeyan bar pengajian ora ya mulih to. Lah nyapa kok mulih lah sampeyan urip kok. Ngono ku ya nek sing ngentahi lek ngono ziarah kubur aja dina Jumat lah nyapa lho ora ya salipan dalan.
Nur alami beda kok salib. Masya Allah. Mula teng mriki enek wong slametan nggih, enek wong yasinan nggih, enek wong tahlilan nggih. NU ki cerdas, wong NU ki pinter. Sampeyan golek kiai kaya NU ndak nemu. Kiai NU ki pinter tenan, Pak. Wah, Masya Allah. Kula iki duwe tangga pun seda. Al-Maghfurlah Mbah Yai Azizi Hasbullah, Masya Allah alimi. Kula tau melu ngaji kitab ini namanya Lubul Usul. Nu kitab uangil, Pak. Kula ya arep ngaji tak sinau sik. Teko kono sing mulang namanya Mbah Yai Azizi ini kula karo rada teklak-tekluk iki iso nerangne penak. Lah aku sing melek ini ora paham-paham. Jadi Kiai NU ki ngalim tenan, Pak. Dadi lek nek Kiai NU ngetokne fatwa kuwi sampean gondeli ae. Wiro wame nek son horekku. Ora trimo horekku. Minuman niku halal. Tapi lek minuman keras haram napa mboten? Lek minuman ki asline halal, Pak. Tapi lek wis minuman keras ki haram mergo nek kerase kuwi lho. Lek nek kerase ki berarti membahayakan, merugikan. Son iki ya halal. Tapi lek nek horek kuwi. Mergo lek nek kalimah horek iki mesti enek sing dirugikan ngoten lho. Enek sing gendhange ceblok, enek sing kocone pecah. Winginane enten piyanten iki ngrungokne son horek iki malih kaya pikun, Pak. Saking keberbeken terus bingung. Niki hak nyoto niki. Duh, lek ora sampai banter ya mboten to, lek son iki panggah halal to. Nek minuman iki ya panggah halal to. Tapi lek nek keras oleh membahayakan. Jadi ulama iki lek netepne fatwa itu karena ada unsur merugikan, membahayakan. Lah lek ora membahayakan, ora merugikan ya ora to. Jelas ora nyapo-apa kok. Wingi ya debat ning TV One ya terlalu gegabah. Yo Masya Allah itu nek neliti ki Masya Allah. Kiai NU ki Masya Allah polo saestu, Pak. Kula iki tau etok-etok melu basul masail ngene utekku ya ora patek nyandak kok. Mulai saiki nek kiai ora patek basul masail ning pondok ya pondok-mondok iki ya ora genah. Ngono ki wis wani nentang fatwane ulama iki masyaallah. Ya wis ngeten mawon. Jenenge fatwa niku kan yo padha karo jenengan didhawuhi karo ulama, buka aurat kuwi haram. Buka aurat niku haram. Ya wis ngono dene sampean panggah buka aurat kuwi urusan sampean ngoten lho, tapi ulama tetep harus berfatwa lek buka aurat niku haram. Ya wis ngoten. Dene sampean kok panggah buka aurat ya urusan jenengan karo Allah. Tapi pancen pendapat niku mesti enek aja meneh fatwane ulama wong jeng nabi niku lho, Pak. Wong-wong iki diomongi lek aku ki nabi ngono ki ya protes kok enek sing lah cah yatim ora godak maca kok nabi lho. Jadi lek jenenge pendapat ulama enek sing pro enek sing kontra itu biasa wis. Aja meneh ulama. Kanjeng Nabi kondur Isra Mi'raj. Umate diomong iki enek lho sing maune mukmin iki dadi kafir malih, Pak. Dadi murtad. Mosok mari miber teko Masjidil Haram ning Masjidil Aqsa terus munggah nang Sidratul Muntaha. Mosok. Wah, terjadi polemik di zaman itu. Jadi lek saiki nek fatwa ngene iki nek polemik ya wis biasa ae pancen ya Kanjeng Nabi berfatwa gampangane. Kanjeng Nabi dawuh ngene ya umat ki ya enek sing percaya enek sing ora. Kondi ki mau. Lah ulama NU ki cerdas. Mula ning NU enek tahlilan, enek yasinan, enek slametan.
Nyapa? Mergo kiai NU ulama NU ki paham, lek manusa ki gak iso mati. Manusa ki mek pindah. Lah yasinan, tahlilan, selamatan itu ibadah sing ganjarane dikekne ngene sing ning alam kubur. Dikirimne ngene sing alam kubur. Berarti sing ning alam kubur mati apa urip? Sampeyan duwe bojo yu ning sawah, terus kok kirim, berarti sing ning sawah urip apa mati? Sampeyan nek tahlilan pada yang ngirim donga to? Berarti sing dikirimi urip apa mati? Urip. Mula nek selamatan aja diwatesi. Selamatan mek 7 dina 40 nyatus pendak pisan, pendak pindho, 1000. Oleh 1000 terus muni entek slametane. Wong Jabal Sari lek selamatan aja dintekne, bar 1000 terus no 1075. 1200. Mula tradisine ulama enek haul, tradisine wong duduk ulama jenenge pengeling-eling. Kene enek pengeling-eling. Karena sampean wong biasa pengeling-eling. Lek kiai haul, lek wong biasa Pak Lurah barang ki. Pak Lurah ya pengeling-eling. Pak Camat barengi, Pak Lukman barengi, jadi lek ngono manusia niki mboten mati, manusia niku mek pindah, ngoten lho. Mula lek ngono ibadah iki kangge sangu lek wis pindah. Jadi ibadah itu untuk akhirat. Mula kula aturne lek dingin kan ngibadah kaya-kaya gak oleh apa-apa. Salat iki ya ora oleh apa-apa. Anu Pak Lukman kula lek salat ayem heleh tanggaku ora salat ya ayem. Malah sing sregep salat ya dene darah tinggi ya ora mudhun-mudhun. Sing ra salat tensine normal. Oke. Dadi pancen ibadah ki ora kangge ning donya. Dene kita aturne sampean ben sampean gak salah paham. Lha jenenge wong Jabal Sari ki lemben dina salat duha. Wis ora tau pedhot lho nandur pari lho cengkal 100. Kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak Pak. Lho, niki tak pahamne sampean, nek salat duha ora kangge panen. Salat duha iki kangge sangu lek wis mati, sampeyan eling-eling. Ngono lho. Lha niki tak aturne sampean iki ben sampean gak salah paham. Kon duwe bojo sregep jamaah melarat. Omah sebelah ra tau jamaah selingkuh tok sugih. Bojomu kok seneni walah ya kowe iki sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah ku ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku terus piye temak mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Sampe tak dudui nyantuni cah yatim ora kangge ning donya. Mula hadiah wong nyantuni cah yatim ki swarga. Lah swarga ki ora ning donya. Dongke. Mula awake dhewe iki gelem ngibadah krana sampeyan ki percaya. Lek awake dhewe ki urip terus percaya lek ibadah ki kangge sangu lek wis ninggalne donya. Dadi lek ngono enek alam sakwise donya jenenge alam akhirat. Uang yang gak iman karo akhirat emoh nyantuni anak yatim. Mergo nyantuni anak yatim ki ngetokne dhuwit. Nggih napa nggih? Lho, nggih ibadah iki kadang lek dingin malah ngetokne dhuwit kok. Kok nyantuni cah yatim iki. Kaji barang ki lak ngetokne dhuwit to. Mula gak kabeh wong Jabal Sari sing duwite akeh gelem kaji. Mergo kaji ki ndak oleh apa-apa malah ngetokne dhuwit kuwi lho. Kaji ki larang enek sing jenenge furoda 750 juta bayangno. Kuwi dige tuku sawah entuk cengkal pira kuwi? Lho, furoda 750 juta yu. Ning Mekah Madinah mek sekitar 18 dina. Lho tenan, winginane adik kula ki tahun 2024 budal. Wong sitok 750 juta. Adik kula ki namine Raffi Ahmad. Ora percaya oleh cuma. Lah nyapa Raffi Ahmad kelangan duit 750 juta kok gelem? Mergo dhek sadar lek kajiku ki hadiah iso lek wis aku mati. Jadi kaji ki kangge sangu lek wis mati, kangge nang akhirat.
Lah ning donya malah kelangan duit sampean. Enek kaji plus 350 juta. Apa ora mending digawe tuku Innova kuwi? Lah wong gak diiman lho. Enek kaji murah jenenge reguler, wis 20 juta antri 40 tahun. Lho cobi, nyapa sampean gelem antri 40 tahun? Krana sampean iman nek aku kaji ki nang sangu lek wis aku ninggalne donya. Enek kaji murah langsung budal 10 juta. Namine kaji amanah, tapi syaratnya kudu mati dhisik. Nih lek pengen budal dhisik kuwi sing 10 jutaan kuwi lho. Oh. Lengke. Durung budal iki walimah, jerene walimatu safar. Wong sak Jabal Sari diundang. Arep kaji iki lho. Wis pira ragate kuwi? Mulih kaji terapi seminggu ndak dibongkar. Bendina nek wong ziarah atik ngingoni karo rawon. Lho akeh ora ragate haji kuwi. Sementara mulih yo ndak oleh apa-apa. Lho nggih ta. Seminggu ki ra pedhot tamune, ki kabeh ngingoni. Atik wong Jabal Sari ki pasti persis wong Blitar. Ziarah kaji saelep isine wong selikur, lah kok sing nggo gula mek sitok. Ora jan kemeng kuwi sing mulih kaji. Lho nyapa kok sampean gelem kaji? Lho mergo sampean ki sadar iman nek kajiku kangge nang akhirat. Dadi sampean gak butuh ijol nang donya. Mula ibadah ki sing paling apik aja njaluk ijol ning donya. Tak dijoli ning donya titik sampean. Lha enggak tapi lek dijoli ning akhirat swarga sampean. Oh. Iki jenenge ibadah. Jadi nyantuni anak yatim ibadah. Sampeyan kudu sadar ibadah ki karo Allah diwales nang akhirat. Mula poso barang ki ya gak kabeh wong gelem poso. Mergo poso ki malah luwe, Pak. Bar poso ya nyakne otot. Dene ora kabeh wong Jabal Sari gelem poso ta Ramadan. Mergo poso ndak oleh apa-apa, gak poso ya gak nyapa apa-apa. Iki lho jenenge iman, Mbak. Iki jenenge iman karo akhirat. Wong lek ra iman karo swarga, moh nyantuni anak yatim. Mergo nyantuni anak yatim iki ijole swarga. Lah sementara wong-wong gak percaya karo swarga. Iki lho sing nyantuni anak yatim, kuwi ijole swarga. Ngono lho, aja njaluk ijol ngene cah yatim. Sing ijoli Gusti awake dhewe urip ning donya aja gampang njaluk ijol wong, Pak. Lek ngijoli Allah akeh tenan. Bahkan Allah ki lek ngijoli sok ning akhirat swarga. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales. Ning donya ki jenengan mek kon salat, kon deres Quran, kon silaturahim, kon jamaah, kon maca Quran, kon nyantuni cah yatim. Ya wis kono kuwi ning donya mek kon amal tok ora diwales. Lawal akhiratu darul jaza. Akhirat ki panggenan piwales. Dadi ning akhirat ora kon ngamal mek diwales tok, nang donya mek kon ngamal tok ora diwales. Jadi Allah ki duwe panggenan loro. Siji donya ki kangge ngamal, loro akhirat ki kangge walesan. Ning donya iki kon bayar arisan, ning akhirat iki kon betok arisan. Ning donya iki ora kon betok, betoke ning akhirat. Ning akhirat ora kon bayar, betok tok. Lho, niki ngarani napa? Betok napa motel? Arisan ini ngarak entuk betok apa motel? Motel. Ning donya ki panggenan bayar arisan, ning akhirat panggenan motel. Mula Kanjeng Nabi redaksine ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan panen. Ning donya iku nandur tok ora panen, ning akhirat ki panen tok ora kon genah. Biar sadar. Ngono lho. Jadi ibadah ki aja kok arep-arep ning donya. Ibadah ki orientasine akhirat, Pak. Termasuk nyantuni anak yatim. Iki nang akhirat. Bu, genah. Dunya panggenan amal, akhirat panggenan panen. Mula lek ning donya aja njaluk panen. Akhirat ki lho panen.
Koyok bayi ning kandungan gila. Nyawang wetengku to dilutai. Koyok bayi ning kandungan lho Pak Camat, kok diparingi sikil, tangan, lesan, jalan depan, jalan belakang. Kangge apa to? Bayi niku protes, Pak. Gusti kok diparingi sikil kula teng kandungan napa kan bal-balan. Kok diparingi lesan napa kon nyanyi? Diparingi sikil napa kon joget kon nyepak? Kok diparingi jalan depan kon pipi, jalan belakang kon ngek? Kula mboten butuh Gusti. Butuh kula niku plasenta. Kula mboten butuh nih. Bayi iki protes, gak butuh aku iki. Begitu bayi niku pindah nang alam donya lagi dong. Alah tibakne sikilku kanggene saiki to. Tibakne tanganku kanggene saiki, lesanku kanggene saiki. Silit kene kandungan ra kangge, tapi akeh wong Tulungagung lahirne anak gak duwe silit, bingung lek dandakne silit. Sampeyan nyantuni anak yatim ki damel napa to Gusti? Salat damel napa to Gusti? Sedekah damel napa? Ngaji damel napa? Jamaah damel napa? Kula teng Jabal Sari niki butuhe setunggal Gusti, apa? Duit. Sampeyan lagi dong pentingnya salat lek wis pindah teng alam kubur kaya pindahe bayi kok kandungan pindah nang alam donya. Begitu pindah nang alam kubur sampeyan lagi dong, ya Allah, tibane salatku kangge saiki. Tibane ngajiku kangge saiki, lek ku nyantuni anak yatim kangge saiki, lek ku sedekah saiki. Mula lek enek wong Jabal Sari ning donya kok orang ibadah, kuwi persis bayi lahir dalam keadaan cacat. Sikil kene kandungan ra kanggo mbok pindah ning alam kubur, pindah ning alam donya, dia menakit kok disikil aku kok ora. Kok di mripat aku kok ora. Kok di tangan aku kok ora. Lah enek wong Jabal Sari ning donya ora salat, iya gak masalah. Koyok bayi nang kandungan gak duwe sikil gak masalah. Koyok awake dhewe ning donya gak salat gak masalah. Tapi lek sampeyan wis pindah nang alam kubur lagi dong. Ya Allah, tibane salatku kanggene saiki. Lek ku nyantuni cah yatim saiki, lek ku sedekah saiki, lek ku jamaah saiki, lek ku ndres Quran saiki. Mula lek enek wong Jabal Sari ning donya orang ibadah, kuwi engko lek wis ning alam kubur persis kaya bayi lahir dalam keadaan cacat. Lho lek ngono ngibadah sampean gondeli, ngibadahi ora kangge ning donya, ngibadah ki kangge sok nang akhirat. Bu, kangge sok. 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 Mula lek awakmu budal jamaah takoni, "Yuk surga jamaah olehmu apa?" Jawaban sok. Gelemen lo nyantuni cah yatim olehmu apa? Kok gelemen pengajian olehmu apa? Oleh bojomu takon, "Bu sing ngaji kae mau ning kono kae mau sapa to Pak Lukman? Apa judule?" Bu, ibadah ora kangge saiki tapi kangge melu NU barang rumah samu kangge saiki. So, sama nek melu NU kini donya mek ditarik, dilak dilu uru. Lu baca melu NU ora kangge ning donya, melu NU ki kangge sok teng akhir. Lu sama ning donya ki ning akhirat sok butuh kiai lho, Pak. Sampeyan melu NU ki berarti melu kiai, melu lah sok iki nek akhirat. Lah akhirat itu berdesak-desakan, Pak. Tidak ada berdesak-desakan ngalahni akhirat. Gak enek panas ngalahni akhirat. Gak enek dalan panjang ngalahni akhirat. Gak enek sulit ngalahni akhirat. Sampeyan sok lek ning akhirat budal dhewe gak teko nggih.
Watos. Sing niki mau Mas dibenakne Mas, sini gue. Halo. Halo. Mireng napa mboten, Bu? Wah, tapi kok abot men. Saman banterne volumenya Mas. Terus. Woi. Kula niku bendina ngaji. Dadi lek wis roh mik gak enek kabele, atiku wis muni, engko lek enek masalah iku apal aku mergo. Dadi pancen sing penak enek kabele ngeten iki. Engko kentekan batu, wis apal aku bendina ngaji kok. Aku mau ya roh biyo ndak enek kabele kok enek batune. Wis, kawit awal kan kudu mondhak-mandik terima jane. Aku ngene ngomong ini ya ora patek wani lemas, mergo padha manjinge iki. Kono ya nyambut gawe, kene ya nyambut gawe ngono lho. Kono lek dipaidone cangkeme padha nyambut gaene kenyih. Ora patek wani maido tukang son aku. Jadi ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge lho melu NU niku lek diangen-angen lek ora kangge ning donya, Pak. Kangge nang akhirat. Mergo akhirat itu perjalanan yang wah musrengenge niku kami dari mailin Pak kaya sak mil ning akhirat. Banyak orang yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Lah awake dhewe ning akhirat ki butuh enek sing nyafaati. Lah besok ning akhirat ki sing iso nyafaati telu. Yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok sing kena dijaluki tulung nang akhirat ki telu. Siji anbiya, tsummal ulama, nomor loro ulama. Ngono lho. Dadi awake dhewe melu NU ki sing jelas kangge akhirat. Kok sampean kok arep budal dhewe nang akhirat, Pak? Wong sampean iki lho ziarah wali songo budal dhewe ra teko nggen kok. Lho sampean yo kaji, wong kaji ki mek 6 juta wong. Sampean budal dhewe, wah kesasar. Gede akhirat ki sok wong sak alam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Jabal Sari. Lek ora ning sing nuntun wangel, Pak, angel. Sampeyan lho ngendangi dulure ning rumah sakit Dokter Ishak utawa Dokter Sutomo Surabaya kae. Sampeyan mek dikai alamat anu yo ning lantai 6, ruang anggrek nomor 16. Sampeyan budal rono gak takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit awakmu. Kok ning akhirat arep budal dhewe iki lho. Sing kena dijaluki nunut isuk ning akhirat ulama, kiai. Lah Kanjeng Nabi dawuh, manusa niku besok kumpul karo sing didemeni. Yuksarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Sok wong ning akhirat dikumpulne karo sing didemeni. Lek sampean demen karo NU berarti sampean demen karo kiai. Lek demen karo kiai berarti demen karo ulama. Lek demen karo ulama sok ning akhirat kumpul karo ulama. Mula jangan katakan gak NU-NU-an apa niku iso budal dhewe. Sampeyan tak kei dhuwit 5 juta ziarah Wali Songo, ora oleh takon sapa-sapa, wani ye. Ora teko nggen awakmu. Kok kemelelet temen sok ning akhirat budal dhewe. Masya Allah. Mula besok enek kirik niku jenenge kitmir. Niku melu kiai jenenge Ashabul Kahfi. Niku sok mlebu swarga. Kirek lho mlebu swarga mergo melu kiai. Kirek. Melu kiai. Mula tak jaluk Pak Camat, Pak Lurah NU. Ora iso budal dhewe awake dhewe. Nuwun sewu Mas polisi ngapunten sing kathah. Wong golek SIM lho kadang ra lulus-lulus lek ora liwat makelar kok. Nggih napa nggih? Oh ora sah anu. Wis ngono kuwi kenyataane donya dhewe wis repot. Apa meneh ngurus KTP, ngurus apa ki jenenge akta kuwi kadang sampe nunak. Mosok dititipne Pak Mudin ya beres ngene lho. Melu NU. Aja muni gak NU-NU-an apa iso budal dhewe esuk ning kono. Melu NU. Lho lek ngono melu NU ora kangge saiki tapi kangge
binti syafaati kiai. So mula nyantuni anak yatim ya ora kangge saiki tapi kangge ora eneng ngamal sing hebat ngalahne nyantuni anak yatim. Kanjeng Nabi dawuh ana wa kafilul yatim fil jannati hakaza. Aku iki karo wong sing nyantuni cah yatim sok lho, lak sok to panggan. Sok ning swarga kaya driji loro iki. Kaya driji loro iki. Kanjeng Nabi lek dawuh driji loro ki ngene, ora ngene ya. Kadoan nek ngene. Lho nggih to. Uang sing nyantuni anak yatim itu mendapat surga plus. Satu surga tertinggi mergo swargane Kanjeng Nabi, yang kedua plus dekat dengan Kanjeng Nabi. Jenengan iki lek kaji mabrur oleh swarga, tapi swargane nomor piro gak kena. Apa cedhek karo Kanjeng Nabi ya ora kena. Sama nek sregep jamaah oleh swarga, swargane ya urung kena. Sing nomor piro apa cedhek apa ora karo Kanjeng Nabi. Sama nilai istiqomah deres Quran ya oleh swarga, tapi swargane rung genah. Enek swarga sing wis digenahne karo Kanjeng Nabi, ya kuwi kanggene wong sing nyantuni anak yatim. Mendapat surga plus, surga tertinggi plus dekat dengan Kanjeng Nabi. Awake dhewe lek ngono yakin sing mlebu swarga dhisik Kanjeng Nabi. Pernahkah panjenengan berpikir sapa ya sing mlebu swarga sawise Kanjeng Nabi? Tibakne diterangne wong sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi ki tibakne mbok rondo. Mbok di saat surga dibuka, Kanjeng Nabi mlebet anak wong wedok bengok-bengok, Kanjeng Nabi tumut jenengan, tumut jenengan. Akhire Kanjeng Nabi noleh lajeng dawuh, "Malaki wa man anti, nyapa bengok-bengok sapa awakmu?" Lajeng wong wedok matur, "Ya Rasulullah, ana imra'atun qa'adtu ala aitamilli." Kula niki rondo Kanjeng Nabi. Anak kula cik cilik-cilik, bojo kula mati. Urip kula mek entek kula damel ngopeni cah yatim tinggalane bojo kula. Panjenengan dawuh sapa sing ngopeni cah yatim, celak kalih panjenengan kados driji kalih niki. Kanjeng Nabi ngujeng, Kanjeng Nabi tersenyum, "Heeh." Akhirnya mbok rondo mlebu swarga bareng karo Kanjeng. Weh sing dadi rondo rasa cilik ati. Pokok ngopeni anake. Tapi lek rondo nglayapan aku gak roh aku. Enek rondo kok nglayap. Enek jaranan iki ndelok lek kok ndadi ta. Kuwi jenenge rondo kowok kuwi aku. Enek orkes kok malah joget ta. Kuwi jenenge rondo. Pak Camat pengen mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi, resepe sitok rabi rondo-rondo sing anake cilik-cilik. Pak Camat iki enten rondo, anake 7 bar PTK. Lho kok Pak Camat gelem ngrabi, murih ngopeni cah yatim. Wah, Kanjeng Nabi mapak panjenengan di depan pintu surga. Pripun Pak Camat? Enten Bu Camat. Lungke ning saiki iki rondo iki golek bojo malah angel. Kula niki dipeseni piyantun yai anak kula niku lho sing mantu kula ninggal. Ki anak kula wedok iki anake cilik-cilik papat yai. Mantu kula ki alumni pondok Kuagean. Sedo mantu kula lanang ki. Tulung yai niki anak kula niki jenengan golekne jodoh ya Allah kok angel men to. Pendak tak tawakne duwe anak. Nggih Pak nyilik-nyilik lho Pak Lukman. Lah piye karepmu? Rondo nggih rondo Pak Lukman, tapi aja sing duwe anak, atik mulih ka Hongkong. Tak cowablek sak bandere lek ngono kiai ya gelem aku ya. Lek ngono wis nyantuni anak yatim aja njaluk diwales ning donya. Nyantuni anak yatim diwales nang akhirat. Jadi clear Pak, ngibadah iki aja kok gathukne karo donya to. Mula kadang kula ki lek wong Jabal Sari kok sregep jamaah. Atiku ki mek muni kuat pirang dina. Mergo jamaah ki ndak oleh apa.
Lho, niki sampeyan mani, Pak. Sampeyan mani. Mriki masjide pundi? Masjide pundi, Pak Pri? Adoh. Sing tukang azan teng masjid enten niki. Aku tak takon, sampean sregep azane olehmu apa jajal? Aja muni sok, tak takoni saiki kok sok. Mula sing azan teng masjid lak panggah kuwi. Lah nyapa mergo azan nak oleh ta. Mbasa Pak Camat, cuma Pak Lurah ngedum beras miskin lho. Sugih ki yo melu antri. Mbasa azan kok ora enek sing antri. Sing azan lak panggah kuwi. Lah nyapa pancen azan kuwi ndak oleh ta. Ketune yo wis sampe kuning, sarunge wis kuwi. Kaya ora enek sing royokan to. Panggah sing azan Kang Min. Lah nyapa Kang Jo ra gelem pancen azan ndak oleh apa. Lho, lek ning donya azan pancen gak oleh apa-apa. Mergo azan ki pancen yo dibales sok. Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing mesti mlebu swarga. Sampeyan eling-eling. Ora tak terangni kabeh. Siji almar'atu sholihah almuti'ah li zaujiha. Wong wedok sing apik karo Allah tur bekti karo sing lanang. Mesti mlebu swarga. Tapi hebat kaya apa wedok ibadah kok karo sing lanang tukang getakan. Kuwi lawange swarga dikunci rapet. Loh, tenang. Sing lanang muni terus. Sing wedok batin cangkemmu ngomong apa kowe iki? Loh, hebat to kaya apa jenengan ibadah boleh tapi karo sing lanang tukang getakan wis angel kon mlebu swarga. Ade saiki golek wong wedok bekti karo sing lanang ya nyele masalah. Aku jajal tak takon, iki sakmene kae sing akeh wong wedok. Aku tak takon. Wong sakmene kae karo sing lanang sing basa karo ora akeh endi? Blas nitaen nek la ilaha illallah nitaen nek dadi Bu Camat ki ora basa karo Pak Camat la ilaha illallah angel saiki golek kon basa karo sing lanang lu angel ning kadang karo Pak Lurah iki malah basa nggih napa nggih lho kowe kok basa karo Pak Lurah jujur tau pisan entukane BH karo Pak Lurah petuk saking pundi Pak Lurah monggo pinarak monggo gek tahu ditukokne apa to karo sing lanang takoni apik-apik Dik masak apa lompong ya Allah Dik lompong lepakane grameh ya kari biado kayak kenyih kowe sirmu piye lha wingi tak omongi tak kon jangan ndok apa jangan ndokmu kuwi jangan gek ngono kene anake dadi anake pendak petuk ayahe ya ndokmu kon jangan ndok Lo sampean basa karo Pak Camat, basa karo Pak Lurah sae karena beliau adalah seorang pemimpin. Sampean harus ingat suami panjenengan itu juga seorang pemimpin. Bener lho. Kek bojomu ki apa to ora diwehne awakmu, njaluk omah lho digawekne, njaluk mobil motor tukokne, gelang kalung tukokne. Apa gak diwehne sampean? Sawah sak parine peken, tegalan sak tandurane peken, omah sak isine peken, dompet sak isine peken, kandang sak isine peken, sampai sual sak isine. Sampai sumpah lho diwehne. Kon basa yang ngene masalah. Sing lanang langsung terus. Basa. Lho wong wedok iki sholihah iki garansine swarga lho. Lah wong wedok sholihah iki tandane siji lek ngendikan basa. Mergo suamimu pemimpin, Dik, dalem Mas. Lho. Kopi Dik nggih siap Mas. Lek nyeluk Mas aja Kang. Kaya kancane ngarit Iki malah enek nyeluk sing lanang kek barang kuwi. Lah masamu bojomu tekek apa piye? Diregani to sing lanang. Mas, apa ayah, Bu, dalem ya. Lho. Kopi Bu nggih siap ya. Lho, kan mending tok. Apa Bunda, Bunda, dalem Pak Nda. Kopi Bunda siap Pak Nda. Oh, udah yuk. Apa Mama, Papa, Ma dalem Pak. Oh, ada kan sing kenyih ora sugih kok Papa Mama. Lha rumangsamu Papa Mama kudu sugih. Melarat yo oleh. Cuman kaji elek ora sugih ora pantes.
Tapi oleh, tapi ora antes. Papamu ning tinduk nimpale tong, heeh. Lah mama tandur. Cuk kere. Ya nek Bu Camat karo Pak Camat kok luwes. Yo nimpale tong kok papa. Apa abah, umi, monggo, umi dalem bah. Wong sing kenyih ora kiai kok abah karo umi. Lah maksudmu abah karo umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh, cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning tinduk, abah tasih otok. Lah umi nika ngrekap togel ya kere. Bu, basa nggih. Basa. Basa. Tenan lho. Wong ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang ki suami ki pemimpine istri lho. Wong sampean karo Pak Lurah basa mergo pemimpin, karo Pak Camat basa mergo pemimpin. Karo bojone genah-genah pemimpin ora basa. Nomor loro tandane wong wedok salihah ki apa? Nek metu ka omah pamit karo pemimpine, aja amen calcul-calcul. Pamit. Ya, kula badhe pengajian, hati-hati ya, kula badhe teng pasar, Wong wedok iki lek metu ka omah ra pamit, kuwi gak dililani sing lanang, lek ora dililani sing lanang, ora dililani Gusti pamit. Aja kaya wong Blitar, gelem pamit nek ninggal memean tok. Musuh ninggal memean pamit ya, mendung aku arep ning pasar. Awas nek sampe kudanan tak tunyo ndasmu lho ya. Ora pamit tapi ngancam. Nomor 3, lek nek apa-apa sing lanang dideleh ngarep. Pemimpinnya deleh ngarep, Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Jawabmu kudu ngene yu. Sik, tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah pareng aku nderek lek ora ya ora. Dadi wong lanang deleh ngarep. Mbak, sida melu warisan, sik. Tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah pareng melu lek ora ya ora. Ngono lho. Aja sak karepe dhewe, Mbak, sida melu warisan, sida melu pira 3. Gak pamit bojomu ta apa? Bojoku manut karo aku. Kuwi jeneng wong wedok KWK, kowuk. Kula sering tak aturne wong wedok iki ndak patek oleh metu ka omah. Mergo ning omah golek ganjaran penak. Sampeyan tak kei amal sitok e. Iki sampeyan tandangi ora usah butuh modal. Ndi-ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, kok nalikane salaman, tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad, Pak. Sama nek ning Mekah, kuwi kudu umroh ragat 35 juta, urung kepara iso ngambung Hajar Aswad. Lek kaji ragat 20 juta, antri 40 tahun. Ngono teko kono urung kepara iso ngambung Hajar Aswad. Kula iso demek Ka'bah tok iki wis hebat, Pak. Uyel-uyelan, masyaallah. Lah tibane sampean iki ning omah duwe Hajar Aswad dhewe. Makna murate piye ndi-ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang kok diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Ora enek wong ning Mekah kok pengen ngambung Hajar Aswad tok ora enek mesti umroh utawa kaji. Lha ngono lho ditlateni. Sing lanang arep budal ning kantor Bu Camat diamalne, tase cepakne, jakete cepakne, helme cepakne, ya niki jakete, niki helme didamel, sakniki kathah operasi. Mboten usah kesusu ya, lampune dimpakne akeh operasi. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Lah rumahmu Pak Camat tok. Wong melarat ya oleh. Sake karo arite cepakno yututne kok emperan. Goyah sake, goyah arite. Ngatos-ngatos ki lek ngarit. Wingi tak delok kok isine mboten suket tok kok campur semangka to ya. Jane sampeyan iki ngarit apa mbajing. Winginane telo terong katutan dek katutan kok bendina. Dosa ngono ki ya wis sepurane. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep macul, pacule cepakne yutute kok emperan. Goyah pacule. Ngatos-ngatos ya lek macul wong sak Jabal Sari kok ngrasani jenengan to ya. Terus jenengan kerep pindah galengan to ya. Sawah kok nyolot ombomu.
Mosok lho ya kepacul kok kaya ngono ambane. Pundi astane ya cek seruput kaji. Engko diamalne sampean mulih dhisik yu. Woi, mulih sik. Lawange dibuka ngenteni sing lanang teko mulih pengajian. Begitu teko disambut, wahai suamiku, pundi ya astane. Bojomu mek menteleng. Baru kowe dicedheki kowe bareng ngaji kok edan. Wes muga-muga sing rawuh menjadi istri yang sholihah. Sing nomor loro wong sing mesti mlebu swarga. Waman adzana fil masjidi mim masajidillah ya Allah. Wong sing sregep adzan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep adzan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Wong sregep adzan ning donya iki kaya-kaya gak enek nilainya. Tapi teng akhirat direkom karo Kanjeng Nabi, ditandatangani karo Kanjeng Nabi, dipastikan karo Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga, tapi wis niki sing rawuh ning donya rasane diamal ndaki-ndaki sregep adzan niku lho kenek digawe sangusuk nang akhirat. Tapi sak salate lho ya. Aja adzan tok. Bar adzan klithih-klithih mulih lho, Bro. Jamaah lho dari Pak Lukman kon azan ya sak jamahe pekok kowe iki. Lho lek ngono dil ibadah ki sampean imani ora kangge nang donya tapi ibadah ki kanggo teng akhir. Iki lho jenenge iman. Mula redaksi Quran alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya kuwi wong-wong sing iman karo barang gaib, Pak. Bahasa terjemah kula wong sing iman karo sok barang gaib iki sok. Alam kubur, padang mahsyar, ditimbang amali, dihitung amali, nguwat nang jembatan penghubung surga dan neraka. Iki jenenge akhirat. Ngoten lho, iki jenenge akhirat. Bu. Ya kuwi wong-wong sing iman karo akhirat, alladzina yu'minuna bil ghaib, terus muncul wa yuqimuna shalah. Lah iman karo barang gaib, engko lagi gelem salat. Lagi wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lagi gelem sedekah, lagi gelem nyantuni anak yatim. Mergo nyapa? Dadanya ada iman karo barang gaib, dadanya iman karo sok, dadanya iman karo akhirat. Sadari ibadah ora kangge saiki, ibadah kangge. Mula nuwun sewu para hadirin. Awake dhewe iki urusan bondo donya karo urusan ibadah. Nyapa ya kok semangatan bondo donya. Awake dhewe lek ndek urusan bondo donya prinsipe telu siji, apa? Aja sampai kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane dulure kancane. Duwe mobil aja kalah, duwe motor aja kalah, duwe sawah aja kalah, duwe jabatan aja sampai kalah. Lek urusan donya prinsipe aja sampai kalah. Duwe gelang aja kalah, duwe kalung aja kalah, duwe jilbab ojo kalah. Jilbabmu apa yo robani tek kula robina. Gak gelem kalah. Cerita yu aku tas tuku lemari es. Alah pirang pintu tekmu? Satu pintu yo larang tekku lho dua pintu. Kono muni larang tekku tiga pintu. Kono bengok, "Woi, larang tekku ndak enek pintune." Jadi lek urusan donya awake dhewe prinsip ojo sampai kalah. Tapi mbok urusan ibadah kok prinsip ini ndak dipakai. Roh tanggane sregep jamaah iki ndomblong. Kok ora muni yo lek kowe sregep jamaah budal mubar azan iki lho aja sampe kalah sadurunge azan kudu budal gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah pendak Senin Nyenen pendak Kemis ngemis ndomblong. Kok ora yo lek kowe sregep Senin Kemis iki lho aja sampe kalah awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasu'a Asyura, Arafah Tarwiyah, poso ora. Tapi lek dunia sampai kalah. Tapi akhirat prinsip ini dibuang di mata selapan. Sing nomor loro, urusan dunia ada di prinsip apa? Selalu ingin tambah. Sama delok. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Duwe omah nang Sumber Gempol tuku perumahan nang Tulungagung perumahan nang Kediri nang Kediri tuku perumahan nang Nganjuk. Nang Nganjuk tuku perumahan nang Jombang, di warung laris nang Sumber Gempol buka cabang nang Ngunut buka cabang nang Blitar buka cabang nang Panjen. Urusan dunia selalu ingin tambah. Duwe sawah cengkal 300, ampri 400, wis terus.
Sampai nuwun sewu Pak Camat, jenenge pegawai negeri iki lho. Setahun 12 wulan digaji ping 12 ya njaluk gaji ke-13. Ki apa enek lho bulan ke-13 iki. Kok enek lho wong ora nyambut gawe digaji ki ya ning Indonesia iki. Ya ngono kuwi karaktere wong njaluk tambah lek donya. Wis dikai gaji ke-13 lho, njaluk neh gaji ke-4. Titane ono dilungkas lak njaluk neh ke-5. Menusa ya ngono. Ngapunten Pak Lurah. Jenenge lurah wis dikai jabatan 6 tahun lho. Bengok-bengok di gedung DPR, lah kok njaluk tambah 2 tahun. Deh, ya ngono kuwi manusa kuwi. Wis dikai 6 tahun ki lho njaluk tambah 2 tahun. Ya ngoten niku Pak Lurah manusa. Lek urusan donya ki tambah. Masa urusan akhirat kok gak pengin tambah to. Sing ra tau jamaah kok nambah jamaah ya ora. Sing ra tau nyantuni anak yatim kok terus nyantuni ya ora. Wis ora pengin tambah. Mula sampean tingali teng musala masjid sing jamaah lak panggah kuwi. Ora tambah-tambah yuton yucak yutri yucem sis mek kuwi. Ora tambah-tambah. Sing ra tau tahajudan kok bingung terus nambah tahajudan ora kok. Sing ra iso maca Quran yo alah urip ning donya pisan ora iso maca Quran. Aku kok pengen nambah dadi wong Islam iso maca Quran. Ayo te yu bentuk TK, apa lho yu taman kawak-kawak. Wong ngaji ki gak nek telate lho yu, ayo ngomong nang pengurus NU. Pian nek masjid kene pendak malam Rebo bar maghrib sampai isya dianekne belajar ngaji Quran sing sepuh-sepuh bandahne mulyani. Tuwek-tuwek pendak malam Rebo nglupuk nang masjid belajar ngaji bareng. Rafat kah ro tak kasro diwaos jemblem. Gak pengen awake dhewe tambah. Tapi lek donya awake dhewe kok kula omong awake dhewe iki yo sing ngomong bareng yo ngono kuwi, Pak. Sampeyan aja rumangsa kaya api-api. Aku yo ngono kuwi, mergo aku paham, mergo aku yo ngenyangi. Sing nomor 3, urusan bondo donya, awake dhewe prinsip apa? Selalu betah. Jenenge ning sawah lho budal peteng mulih peteng lho yo betah. Buka toko ket bar subuh lho sampai jam 10 bengi lho betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho kudu ngising dimpet betah. Nuwun sewu Pak Camat, jenenge pegawai negeri lho. Omahe ki lerjo tangan. Dinas iki ning Kediri Purwoasri ngono. Bendina budal ki ya betah. Lho nggih. Dadi lek urusan donya ae iki buwet ae masalah. Masa urusan ibadah, manusa ki gak ndek betah. Ndres Quran 5 menit mripate diucap gak usah betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet nengen, selonjor, ateko, diluk nyawang jam nyoimen. Wis ora betah. Urusan dunya wis ora betah blas. Mula lek enek kiai kok ngimami tahlil lek ndonga kok dawa, lak mesti enek sing ngentahi. Amin. Amin. Berkata telah dindani. Lho pancen ibadah ki ra betahne, Pak. Enek kiai kok ngimami salat tarawih kok kalem. Bismillahirrahmanirrahim. Imame salam makmume bar. Nyapa bro kere menek ngimami kalem ra enek tajilane pisan. Mula nyapa to kiai NU lek ngimami tarawih kok cepet? Mergo kiai NU ki cerdas, ngibadah ki ra betahne. Tarawih NU niku 23 sakwitire. Lek kalem mesakne jamaahe mergo ngibadah ra betahne. Lah lek dulure awake dhewe jenenge Muhammadiyah niku mek 11 rakaat sakwitire, cara kalem memper. Mula sampeyan tingali kiai-kiai NU lek ngimami tarawih kan cepet to. Mboten cepet lho, cepet. Mula Kanjeng Nabi nate ndukani imam bar Fatihah maca surat Al-Baqarah, Pak. Kowe iki piye to kok iso kok wacane surat Al-Baqarah iki piye? Ngibadah ki ra betahne. Kuwi selak nek sing ning kantor, selak ning sawah, selak ngedusi anake, selak ngeteri sekolah. Aja dawa-dawa. Kanjeng Nabi gak tau ndukani imam sing bar Fatihah maca kulhu, gak didukani, Pak. Tapi sing Al-Baqarah, lho pancen ibadah ki ra betahne. Lho, tenan, Pak. Enek kiai lek ngimami tahlil sawi. Ki dheke tekone mesti keri. Jamaah wis teko dhek kok timik-timik sing teko dhisik mbaten iki padha. Modiar dheke teko iki.
semari jam piro golek ngimami. Lho pancen ibadah ki rambetane. Jenenge ning Sumber Gempol lho, gerak jalan 10 kilo lho kuat. Padahal gerak jalan ini mlakune tok ditata. Ki maju, musuhe sikil iki yu. Gerak jalan ki ngene. Sampeyan ngene iki gak sah. Gerak jalan 10 kilo lah awakmu kuat. Omahmu karo masjid mek 10 jangkah ora tau nyang. Nggih napa nggih? Padahal sampean budal ning masjid karo mundur ya oleh, karo ngene ya oleh. Lho lak penak to. Lho aku gak ngeralang gerak jalan. Lek gerak jalan 10 kilo kuat kudune jamaah ya. Pengajian ya. Jenenge melu karnaval lho macak manten. Rok iki congpet. Lek mlaku mek kenduk. 7 kilo gitu kok finish. Oh mae karo masjid mek 7 jangkah ya ora tau nyang. Alasane men kok setahun. Kuwi jane menstruasi apa mencret. Melu karnaval, tapi lek karnaval kuat jamaah ya kudu ngono lho yo. Lah wong keberbeken son iki lho mulai asar lho sampai subuh lho ya ora masalah. Nek wong darus punjul jam 10 titik nek lambene kenyeh. Nggih napa nggih? Lho lek keberbeken son kuat mesine nek wong darus ya kudu wah. Alah Pak Lurah kadang sing darus diumumne mpun ngantos punjul jam 10. Mbasa son horeg ya ora diumumne to. Iki piye? Wae son horeg diumumne mpun ngantos jam 10. Lho darus gak le jam 10 Lho kok mbasa sing ngonakan nyami itu barang iki lho. Ya ngono ki menungso ki lek urusan donya kok betah, tapi lek urusan ibadah gak duwe betah. Apa jawabane sitok? Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar kuwi lho, iki butuh iman. Nyapa sampean buka toko ket bar subuh sampai jam 10 bengi betah mergo sampean bakulan saiki enek wong tuku saiki entuk badi. Nyapa sampean ning sawah betah mergo nandur pari saiki sampean saiki panen. Nyapa omah iki le mboten Tulungagung sing etan dhewe dinese nang Kediri iki bendina betah. Nggih, mergo dadi pegawai saiki. Saiki sampean dibayar, Pak. Mula menungso iki lek urusan donya betah, mergo tandang saiki langsung diwehi saiki. Tapi lek ibadah mboten, jenengan kon tandang saiki Allah lek bayar. Jenenge dundang genduran lho, udan terus campur bledek iki. 7 kilo ki yo nyang. Lho mae karo masjid mek 7 jangkah gremes lho ya ora nyang. Lah nyapa? Mergo lek genduran berkate saiki, lek jamaah berkate iki lho jenenge iman, Pak. Wong lek ora iman karo sok abot nglakoni ibadah. Terus enek sing batin, oh alah Pak Lukman, permasalahan ning kono jane sing penak iki diusulne mawon ngibadah kon bayar saiki ya. Ben semangat ibadahe. Akhirnya tak aturne malaikat enten usulan king Tulungagung tepate desa Jabal Sari. Jenengan ken ngaturi teng Allah ngibadah ken bayar saiki mawon ben wong-wong semangat ibadah. Akhirnya malaikat matur teng Allah, Gusti enten usulan. Terus lek pengen ibadah semangat ibadah kan bayar sakniki mawon. Lho lek dibayar saiki malaikat donya mandek jegrek. Mila Gusti wis jajal umumno, sitoke tak bayar kontan. Sapa sing gelem jamaah? Sapa sing gelem salat? Bar salat ning isor sajadah tak kei dhuwit 10.000. Apa tak kei dhuwit 100.000. Umumno, sapa wonge gelem jamaah bar jamaah salat ning isor sajadah enek dhuwit 100.000. Sapa sing gelem salat bar salat ning isor sajadah enek dhuwit 100.000. Wis jajal umumno, akhire diumumne. Pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Mulai benjing sedaya warga Tulungagung ingkang purun salat dibayar kontan teng ngandhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Bu, sampeyan mireng Pak, isuk budal nang masjid. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid. 2 rakaat salam, buka sajadah. Lah kok oleh duit 100.000 tenan. Mari ngono salat sunnah fajar utawa qabliyah subuh 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Bar ngono dikomati subuhan, Pak. Salam, lho kok buka sajadah oleh 100.000 neh. Sampeyan subuhan tok mulih nggo dhuwit 300, ibuke cacah 300, wong loro 600,
kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah, Pak. Napa Pak De ra ning sawah ra kere salate oleh duit to. Sing duwe toko warung tutup. Napa to warungmu tutup ora kere salate oleh Lurah Jabal Sari mengundurkan diri. Enten apa Pak Lurah ora kere aku dadi lurah, aku mambengi lo tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara ibadah jenengan salat tok dibayar sakniki sing dadi tentara leren, dadi camat leren, dadi polisi leren, pedagang leren, petani leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong meksa sampai penceramah leren. Napa Pak Lukman diundang ning Jabal Sari ranyang, ya lek panitia lali ra oleh apa-apa. Karuan salate oleh dhuwit. Mula salate ora dibayar saiki, ngibadah gak dibayar saiki. Karepe Allah ki donya ben berjalan normal, Pak. Lek dibayar saiki lho, mandek, Pak. Dongke. Sampai nanti mireng ning Gondang Legi lho, geger. Ada seorang pengusaha kaya raya loman, kuwi ngumumne sapa wonge gelem tarawih nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Geger, Pak. Lah nyapa? Musala masjid andinge entek jik. Kabeh pindah rono nak oleh nyengket nak. Lah kuwi wingine meh budal sak rombongan. Lah mobilku tak isine wong 8 ora oleh 400. Solare 100 ora sing 400 didom oleh Cik Bati to. Wah, kemacetan di mana-mana Mas polisi. Akhirnya dilarang. Karena apa? Mengganggu ketertiban dan yang lain terjadi cemburu sosial, Pak. Mula gak dibayar saiki. Geger lek dibayar saiki. Nomor loro nyapa gak dibayar saiki? Lek dibayar saiki kok deleh endi? Aku tak takon. Ora duwe nggen sampean. Enek dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Terus saiki pendak Jumat sampean dikeki unta sitok, sesasi 4, 10 sasi 40. Kok deleh endi? Wong lemahmu mek sancepe omah. Anu Pak Yai titipne tanggane, rungokno to tanggamu untane ya akeh. Dibeleh Pak Yai sing madang sapa kabeh duwe. Didol sing nuku sapa kabeh duwe. Awakmu akhirnya liwat tok ning Jabal Sari kangelan mergo sak dawane dalan letong tok. Lah kabeh diuntok. Iso pendak arep Jumatan awakmu tukaran karo mak cah-cah. Arep ning dia Jumatan ora usah budal. Lah nyapa golek suket angel. Ora nek sing nimpale. Genah yu genah. Kok deleh endi? Kok arep njaluk saiki lho. Mula ning donya ki sabar karo Allah dibales sok ning akhirat. Sing sregep Jumatan wis disiapi ning akhirat, kandang, sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan tapi sok. Lek saiki ra nek nggene. Genah. Genah apa ora kae? Yo. Nah apa ya? Nah. Mula ibadah ra dibayar saiki tapi dibayar. Sampeyan kan mireng deker enek dawuh liwat WhatsApp kae lho. Hadis Kanjeng Nabi. Sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Niku sak pira ganjarane? Ganjarane iki khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik tinimbang donya sak isine. Lek dibayarnya iki kok nyelek. Wis wong sing rawuh niki mek tak peseni sitok ning donya sabaro. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge mergo lek diwehni saiki donya ora neng gene. Mula wong maksiat ya ora disiksa saiki. Lek disiksa saiki ya kancane sing gak maksiat remukno. Deh. Mula wong sing maksiat ki disiapi alam jenenge neraka. Lho lek diselehke kene bae wong neraka ki cara bolong sak dom donya iki katut kobong. Lah lek enek wong nglakoni maksiat terus bareng disiksa ning kene, bayi lek kancane katutno. Mula sing maksiat ya disiksa sok. Sok. Sing tukang selingkuh. Sok. Ning saiki awakmu lek gak iman ya Tapi lek iman ndak wani Bu. Kesimpulannya, jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek awake dhewe repot ngurusi kehidupan yang sebentar.
Donya iki kok belan ana kaya apa ya wis ngene iki. Mulai tahun baru berubah menjadi manusia baik. Ngoten lho. Oh, dadi wong rapik ya ora penak kok. Mergo donya iki duduk panggenan penak. Sampeyan kudu sadar. Sampeyan iki lek pengen bangkit ibadah, sampeyan aja kebujuk donya. Lha piye carane sampeyan sadari lek donya iki duduk panggenan penak. Penak iki ning swarga. Mula ulama dawuh ad-dunya daru ta'ab wal anak, donya iki panggenane ta'ab kangelan, wal anak lan masalah. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak, ora duwe duit masalah, kakean duit. Kakean duit ki ya masalah lho. Kakean donya ki masalah lho, montor sitok karo montor loro, ki masalah gede montor loro lho, Pak. Omah tingkat karo ora tingkat, masalah gede omah tingkat lho. Jadi dunia ki semakin tambah harta, semakin banyak masalah. Jadi dunia ki duduk panggenan penak, urung rabi bingung, jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem, piyoh. Tibane sing wedok ya Allah, sing dijaluk irnorno. Rabi pitung sasi ki sing lanang kuru. Lah kok 10 sasi mati to. Randi anak bingung, di anak ayem, dokter kandungan sak Tulungagung di WhatsApp, sak enek resep ditebus gak meteng, sore gunung golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, golek dukun ngisore Gunung Merapi keprujut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak, akhirnya di anak tenan ayem, anak enak kali. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh. Dino mek glegeken andile apuk ombe apa le pimiyeng enak le enak ya ayah njaluk le ayah teko ya wis ngene iki donya iki Bu donya iki duduk panggenan penak ki nang swarga maksud kula ngene lho donya iki dibelani kaya apa ya ora ayem. Mergo ayem ki panggenan swarga. Kok enek lho wong iki saking sregepe ning sawah iki lho. Lah kok ora Jumatan. Lho apa kowe garap sawah koyo ngono ki ayem to? Ya ora. Lho lek cara ora salat ayem, gak usah salat to. Ora salat ki ya ora ayem kok. Sampeyan takoni tanggamu sing ora salat ya, yu kowe gak tau salat ngono ya ayem ora. Lah kowe sing sregep salat kok ayem ya ora, pancen donya duduk panggenan ayem. Lah iya padha to, padha ning donya. Kowe gak salat yo duwe masalah, aku sregep salat yo duwe masalah. Bedane sok ning akhirat yo. Sampeyan ning donya gak ngibadah duwe masalah, ning akhirat panggah bermasalah. Aku yo ning donya sregep ngibadah duwe masalah, insyaallah yo aku sok ning akhirat gak duwe masalah. Lho tenan, Pak. Awake dhewe nek ning donya ora ngibadah masalah, ning akhirat masalah nek. Lek ning donya awake dhewe ngibadah iya duwe masalah. Tapi insyaallah ning akhirat gak di masalah. Ada kula ngene nek wong ning donya melarat gak salat. Lah terus ayeme iki lho kapan? Lah ning donya dipangane bingung lho kok ndak nyolat. Lah terus ayemmu kapan? Melarat gak salat. Ayemmu kapan? Kok sok ora salat kok sok. Lha awake dhewe melarat salat, iya ning donya di masalah, tapi insyaallah ning akhirat gak duwe melarat gak salat. Terus ayemmu ki lho kapan? Melarat gak nyolat. Terus ayemmu mulai nek tanggamu sing melarat gak salat bengok ana ya yu. Melarat gak nyolat. Terus ayemmu golek duber mlowah yo awak. Baru nek wong mandek dibono melarat. Lho nggih ta Pak wis ning donya ora penak, akhirat ora penak. Iku lho gumun Pak Camat Pak Lurah. Lek enek wong ning Jabal Sari sugih. Tumpakane Pajero, tumpakane Camry, Pak. Jamaah 5 waktu ora tau pedhot. Lek jamaah maghrib ki tembus isya, Pak. Jumatan ki lho budal jam 09.00, Pak. Wis. Ning donya sugih ahli ibadah, ning donya insyaallah penak, akhirat ya. Nek ning donya melarat. Melarat, enggak nyolat, terus ayemmu melarat. Kalau sing ning sor gedang ya. Melarat.
Lha lho Pak Camat, wong ning donya lho nyambut gawe rekoso, ngapunten Pak. Melu bakul kayu, jam 7 isuk budal ngethoki kayu, mikuli kayu. Kula mulih ngaji ki jek ngunggahne kayu, rekoso. Lah kok ndak salat to? Lah wis ning donya rekoso, sok ning akhirat ya terus kapan nemu pena? Nisor gedang melarat, nggak nyolat, terus ayammu melarat, kasih melarat batin, yang kamu omong apa? Yo lek selebritis kasih di Jakarta kan lho. Arep nang luar negeri keturutan, arep tuku jet pribadi, kapal pesiar, arep nang Eropa, arep nang Afrika keturutan, ngapunten. Cara arep golek wong wedok ayu model apa keturutan. Nuwun sewu, cara kula ning donya ora ibadah. Kok ya ning donya ki tau penak. Dene ning kono sok ora penak, ning donya kan tau penak. Dadi petuk karo wong melarat nang akhirat kowe ya ora penak. Maki sugih kowe sak kira penak. Tapi kan aku tau penak. Lah kowe ora tau penak. Ya kowe saiki kan ora penak. Ya tapi ning donya kan penak. Lah kowe melarat, enggak nyolat. Terus ayemmu wes mulai hari ini yakini ibadah tidak untuk hari ini tapi ibadah untuk hari termasuk nyantuni anak. Wes aja njaluk ijol nang donya, sing ijoli Gusti Allah sok swarga. Enek sing muni lho Pak Lukman kaya salat duha. Niku ibadah kan kangge teng donya. Lah nyapa? Lah saged ndadekne lantaran sugih iki salat duha ki cara dihadiahi pedah motor ning donya sing dikekne helmi. Pedah motore pagasuk. Wong salat duha iku ora dikai sugih, wong salat duha iki joli swarga. Wes. Lek dikai sugih ki namung percikan-percikan rahmat Allah. Tapi hakikat pahala itu tetap di surga. Maca waqiah iso ngene-ngene, kuwi cara diadihe pedah motor, kuwi dikai jakete to, Mas. Pedah motore panggasuk. Mula aku ngaji ki ya ora golek saiki, golek mulih ra kok gawane berkat gak masalah. Aku golek sok. Tapi lo kok undang paling aku sok ranyang. Wes ngomongi bulan Muharram berarti ngomongnya santunan. Pun nggih. Ngomongnya bulan Muharram terakhir ku tambahi gedhe, berarti ngomongnya Asyura. Ya Allah. Wis jam 12 kirang gedhe nggih. Oh jam 11 kurang 5. Kula mau munggahi setengah 8. Ngomong nih bulan Muharram berarti ngomong nih santunan, ngomong nih poso Asyura. Poso Asyura niki poso tanggal 10 Muharram niku. Winginane poso napa mboten, Bu? Nah, ngono jujur awakmu. Mboten to? Poso Muharram niku sing apik 3 dina. Tanggal 9, 10, 11. Menawa sok karo Allah diparingi panjang umur, kula duduhi. 9, 10, 11. Lek ora iso 9, 10, 11, 9 karo 10. Lek 9 karo 10 gak iso, 10 karo 11. Lek 11 gak iso, 10 tok ae sampean pasani. Lek 10 tok gak iso ya ora usah. Pancen ra iso. Lah lek sampean ora poso yu, Mbak, tak peseni enek ngamal ngibadah, ora usah nandangi tapi ganjarane padha karo sing lakoni. Ya kuwi apa mbukani wong poso. Jadi sampean sok lek ora iso poso krana menstruasi, sampean bukani tanggane sing poso, kuwi ganjarane padha karo sing poso. Muasak jangan dok, sore diterni tanggane. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah, yu luputku ngapuranen, aku gak iso poso Asyura krana aku menstruasi. Iki lho yu jangan dok. Gawean buka ya. Aku ben oleh ganjarane poso kaya sampean. Tanggane langsung muni alhamdulillah, matur nuwun, Mbak. Tapi luputku ae iki mau aku ya ora poso. Jadi sampean ora poso ora niki lak kunjangan iwaki le. Lah terus piye iki? Ayo diterning ngene ketua muslimat Jabal Sari. Sapa ketua muslimate jenenge? Mbak Fatimah, Bu Hajah Fatimah. Lha iki lak kunjangan iwaki le. Ayo diterning ketua muslimat.
mendah lek ketua muslimat ra poso. Akhire wong loro budal, ketua muslimat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah, nyapa iki kok padha nggawa rantang. Ya Allah, kemutan Pak Lukman nate matur lek pengen oleh ganjarane poso, kula ken bukani wong poso. Kranten kula mboten poso, kula sowan niki wau sekalian badhe nyukani buka jenengan, Bu Ketua Muslimat. Jenengan damel buka nggih, kersane kula oleh ganjarane poso. Alhamdulillah, anak buah kok padha beneh, tapi sepurone iki mau aku ya ora. Oh alah embuh. Lah terus piye Bu Hajah Fatimah? Ayo saiki bareng-bareng ngene Pak Lurah. Aku mau kok petuk Pak Lurah ki lek mlaku kok melembung. Adik nuwun sewu lambene kok garing. Berarti Pak Lurah poso. Wong telu budal. Pak Lurah lungguh ning bali, roh wong telu nggawa rantang langsung metu. Nyapa kowe? Aku ya ora. Alhamdulillah tibane sak Jabal Sari kandhe sing poso. Poso nggih. Pun para hadirin niku ingkang saged kula aturne kesimpulane yakini imani ibadah tidak untuk dunia tapi ibadah untuk bekal setelah kita meninggalkan dunia. Mula Quran dawe kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Setiap yang bernyawa pasti mengalami kematian. Dan sesungguhnya pahala-pahala kamu semua akan diberikan Allah kelak di hari kiamat. Ibadah tidak untuk hari ini, ibadah untuk bekal setelah kita meninggalkan dunia ini. Ayo tetap semangat ibadah. Niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya akui pangapunten. Mugi-mugi barokah santunan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Oh nggih. Menawi wonten ingkang sakit barokah santunan enggal diparingi saras. Sedaya sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri saleh-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun seda pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma 'allim baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subulal salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha man zahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya piyantun yang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya warga Jabal Sari sumber gempol ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon khusus Pak Camat, Pak Lurah, Babinsa, Babin Kamtibmas, kanca-kanca panitia menawi wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.